Bebarengan kalian campur sari KMD Jos. KMB dilawan kondangnya Jawa Tengah. Iya Mas Sensi ya. Jos. Lah ya dasare MC suarane apik ngendangi Jos. Iya. Apa iso ngendang Mas? Saken. Ayo. Nggih, lajeng nggih. Ya yo. Aja sebelang wong bagus. KMB tibake kondange ndi Mas? Mas MC? Oh, kondange Sragen Jawa Tengah. Nggih. Aja sebelah